Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah milik kita untuk selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, kami berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia.
Atur para kanca, atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing rawuhnya. Ing pakepalan dalu punika, mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Atur para putra, atur mabagya, nuwun ing bapak ibu sedaya. Bondo mau pikir wonten napa, sarana mangku kelawan diwaraka. Mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Kita sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban. Dereng dawuh Gusti pangeran sampun kasebat ing dalam Al-Qur'an. Nabi Muhammad kang kados utusan kautus dening pangeran.
Ayo konco-konco podo suko-suko supaya gembira kancane pamudo sapa waktu iki perayaan gede ayo podo surang sura-sura ore lakabe konco kuyen pinuju laku tutu laku-laku lakanti persatu ojo sesungaran kutu sing aturan munda koyo kewan ngomraputan pangan ojo podo kelo aku ikan joko kancane pamudo serupane olona dan rupo olona yang rasa bodoh nanggo dipilolo kancane pamudo najan kulo niki saja tutup niki sebab ditimbali kalian warga miki mongwale kaulo datang koro periksa sampun sami nyata manten damasiat dado sampun cekap laku-laku kulo pemenawi lapat nuan pangar somo. Kelingan lelakonku capane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lair lakatine sumpah tetap
tetap tresno lahir batin mong selarat perpisahan di batu oma-oma wong tua ne pada bulan Rojab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rojab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu ini jatuh merot kanjeng Nabi Muhammad Nabi wa alihi wa sahbihi. Akan mari kita bersama diperingati. Maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi. Jika kita hormat akan dapat getol besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip kang ora gelem meringati, sopo wong urip kang ora gelem meringati, maring miro ciro Nabi Muhammad kang suci. Ayo konco ingatkan lagu baru sebab wis mangsane kita barisan dan maju. Oh ingkang alon aja nganti gagah susu bunda ora bade tarata mate di keduyu. Sator kaulo kulo badhe gantos critane urip ing donya. Pramila yen lepat nyuwun tugeng mangrasama sedaya prakanca putrari para kidu topo.
rogo kang kajirat tresno. Innalillahi ing jiwa kegandrung parasmo yai ora gampang nompo lalakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa talakoni nopo kasunyatane tresno koe sumandeng wong liya warga ati kowe sudutuwe gusti tansah krungu apa payunganmu kowe enggal entuk ati turung ila kowe ya apa iki kasunyatan sing tak apa pasane kebak makar ono ing ati nanging tutu aku cukup lalek no timbang hati mulara perkara satres narapi sati paksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku sumane aku rangan aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu emo gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal entuk atiku ilo kowe nyate wong liya apa iki kasunyatan setopo apa sane kembang makar ono ning ati nake dudu aku seni.